Iki lho rek, tafern yo. Rumah modern, ukurane 3,5 kali 13. Hargae 270 juta. Nang mriko men. Salah sing telepon nang omah yo. Sebelah kene iki wis oleh free pager tukuan koyo ngene yo. Sing pasti oleh kanopi sisan wis free. Nah, iki nang gone arah karpote wis full keramikan kotak-kotak ngene. Engko parkir mobil opo sepeda dhewe, kepenak yo. Krane ready kari mentir to, kering nggawe sepeda atau mobil yo. Saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, hop sih masih, usen rek. Almi nih, raya kata gas yo. Iki nang gone area ruang tamune. Dhuwure lampune top selingan lho, api ono. Engko wis nek bengi pasti kesani estetik yo. Nah, saiki langsung menggok nang sebelah kiri kene iki. Nah, iki menggok nang sebelah kiri kene iki nang gone kamar tidure, kamar terutamae. Kayak ngene iki modele yo. Sing pasti kecepane AC ku ready nang ndukur yo. Tapi engko AC ne penggo dhewe, soalnya bathroom free yo. Nang kene iki lawange settingan pintu ben menghemat tempat yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nah, iki nang gone kamar kedua nang kene iki koyo ngene iki modele, kecepane AC selalu ready yo. Eling koyo lorong ngene iki lho. Enak. Nah, saiki langsung lurus mrene. Iki ono dapure. Nek masak aja kuwatir mulek nang ndukur. Sedeng kono exhaust ngono yo. Keran ya ready karo nguntir to yo. Apik. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Kewetengane wis keramikan full, WC-ne nggak duduk, sekretariat ready, shower ready. Iki. Gawe iki yo pembersih. Ah, langsung tak celana ngene nang lorong kene yo. Iki mangko omane regane 270 juta, ukurane 3,5 kali 13. Untuk 10 lokasi, bandingno wis, brekemat kan kayo. Om iki ready, kari pindahan tok ambek sote ready sae. Nah, wis ngene kan sih, ngene yo, penes murine wapi.